Wah, doroku apik tenan iki. Bos. Piye? Tukeran dorok wah. Lah ndi dorane? Sik iki babonane tak cegurno kene sik. Iki kolongan ki, Bos, dorok kolongan. Alah ndelok sik rupane klire nek kolongan ki. Alah ya jelas dor to langsung bleng. Kon bayar piro dorane? Alah 100.000 wae aku butuh duit e. Itu 5 lah oleh ora? Ora 100 nek oleh, ora oleh. 100. Ya wis. Tapi tenan lho, aman iki lho ora. Aman ki dorokku kok. Ya. Nyoh duite. Ya. Ya. Sudah. Nang ndi yo? Umum diculek kono kok ya ora bali. Lek, Nah, weruh doro Megan apa ora? Megan kaya ngopo? Megan resik lah pemain. Iki podo. Ih. Nduk. Wah, iya ki doro nyong ki. Oh, sik lho, aku ki tuku kok. Tuku karo sapa ki? Tuku karo bocah. Iki tetep doro nyong ki, tetep tak gawa nek ki. Ora iso. Wes, ora urusan. Ora iso Luweh. di. Luweh. Lah celeng. Doro ututi malah didol.